Mbok jajan karo lawa. Hai guys, assalamualaikum. Sugeng enjang guys. Esuk-esuk iki aku arep ning pasar tumbas jajan. Kayak biasane ya guys, jajan tak go ning kerjaan, mengko kanca-kanca do tumbas. Soale nang kerjaan ra ono wong adol jajan. Dadine iki kanca-kanca do titip jajan. Bar tumbas jajan iki langsung wae tumbas lawa. Ning kene tuh lawa itu murah-murah guys, temenan tah. Ramesan wae isih oleh 2.000, terus duduh wae isih oleh 3.000, iku ku sak mangkok babar temenan. Bubur bubur iku bubur sego wae oleh 1.000, oleh 2.000. Kerupuk-kerupuk iki koyo ngene iki 1.000-an kabeh ya guys. Dek ini aku mau tumbas duduh karo iku jangan godhong kates ya guys, soalnya seneng banget karo godhong kates. Terus iki mau ya tumbas bubur barang. Itu video aku ya guys. Bye bye. Wassalamualaikum. Wis arek kasih duit nih, kan meneh. Tak kok iki padano. Mari lek ngono dipilih-pilih kudu tau kabeh.